Monggo Bapak.
Rai Bayu kok. Kok Bayu ngopo? Balesi WA-ne Bayu lho. Oh, kono-kono tak yo WA-an to. Enggak lah. Ora, aku ki kon balesi WA-ne Bayu. Oh, nyang bojone. Ya, bojo kenging. Engko ora mantuk neh ngono. Amin. Kerja kok ya. suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret piring tak sawang tambah manis bunga yen lakon nyanding selirane Son pecado
Denok. Budenok deblong. Denok gundal gandul gandul. Ora penak lho jane budenok ora Ya, ya, penak ya. lho sing Denok penak. gundal gandul gandul. Kok Kira gandul lho. Orang gandul lho. Ora nek. Wis ora nek gandul. Ora nek sing gandul. Ora nek sing gandul ya nak. Kok nak. Bu. Ora wis tak taleni kok. Tak taleni Apa ta? tak ubet kenyang mburi. Tak taleni oleh kene. Dadi karo disendel. Latu. Latu. Ya, Latu ki lek loro. Lah lu nggonku loro. Siji no. Loro. Lah ya siji semene, siji sak nekeran. Tapi lak genep loro. Cilik-cilik ngono ta budenok. Engko nek nggo dumuk ya gedhe kok ya. Apa to? Latu. Latu. Ya, ya. Ayo Pak, monggo goyang malih Pak. Monggo Bapak. Nggih. Ye, dikompake Pak. Bapak ingkang seragaman lho. Seragaman Agemane iki lho. ijo. Ijo royo-royo. Jan. Satene. Satene. Lagi bakule nganti to iki. Lah ngopo? Dah. Lah iya. Kok nyambi wae. Ora sopan kuwi nggone. Kuwi nggone tamu. Iki lho wis sambi, kok nyambi nek nggonku kon dahar. Kandhane kok. Sitok ae. Sitok. Cita ora oleh gen ganep latu-latu loro. Astagfirullahaladzim. Niki lho Pak ingkang gadah damel, gareng niki namung entek-enteki anu pasugatane jenengan. Niki mboten kan nyambi niki. Nih. Oh nggih. Kowe sik, kowe iki kok ngisin-ngisini regu. Regu, Rumangsaku ya. kok. Rokok. Kurang ajar. Rokok. Kuwi iki nggo pasugatan. Oh, nggo pasugatan. Tamu kok. Dirampungi ya, Dik ya. Nggih. Kok macet to aku karo ning kono. Lah iya. Iya toh? Iya to iki. Lho. Lah iya, kayak senyum jahat. Oh iya. Oh iya. Nah, niku lho Pak, tersangkane sing betok ibat iki. Sing tuang ibat iki gek di syuting ngono lak gek metu senyum jahat. Dilo neh digebuki wong. Ora wong kancane. Oh iya kanca. Ora gampang atiku kedewan. Monggo Bapak. Si podran anutut. Ya Piye. MC ning lah duit. Enggak sih ya, Mbak. Sabda pandit. Mung sliramu.
Oh, ngawur. Sabdo mandi karaku. Bocahmu nyandi. Tuku apa? Hilang. Pun kersane. Aku mainan sama Upin dan Ipin. Cara ilang oke ora nek sing getuni. Iya, ora nek sing nemu. Ora nek sing nemu niku. Kowe engko nek rene-rene dadi ora berbentuk nyawa. Kledeke ya ngulon barang. Ya. Kledek. Kledek, ojo kledek lah. Ya Allah, penyanyi iki, Pak. Paling tidak ke Wijawati ngono lho. Nah, lha nggih. Wijawati ojo kledek lah ya. Jamane semono kledek ketek ngono kae ya. Ojo kledek, Waranggono apa Wijawati gitulah. Oke? Yo. Rin rodok mlaku rono jare ngono, ya. Saben mapan turu saben saben aras layangku rumawan gaton esemu sayang Sinarengan Sanggara
Campur Sari profesional Dwi Studio Production live streaming kalau mereka para rawit sekalian. Iki lho. Mah. Tak ragam layangmu lasak dekentum meneh dadaku rasane masuk kalebku sayang aku sayang apa ben panyawaku apa bener kabeh ngendikanmu tak waca ambal ping 1000 sayang aduh sayang ora nyono ora kira tenan bisa yen kowe tresno sajatine aku uga tresno. Terima kasih Pak D. Sampun pun telas. Langge kok mboten ditelas nih. Rin, Oh, Mbak kok Rina. Nyapo. Yo, galak iram. Lah aku masuk bandem nganggo bal. Waduh. Nggih. Pak Dinimu mulai ijol wis 200. Lah ya Iki lagi 35. lagi 35. Makanya sini tabung. Tabung dulu. Sangkara juga menerima penukaran uang. Ya kok menyiar nih wae. Alah lah. Nggih. Anu Dek, iki bar iki terus mapan turu. Iki penak ya, Mas. Empuh. Saben mapan turu. Saben aras layarmu. Tumawan katon esemu. Sayang aduh sayang. Terima kasih Nduk Rene Nduk. Muhammad Rasul
Bu Susi.
nuwun sepunten